ingkang sampun sesepuh dalah alim ulama nyembur kebek pamuji dumateng Gusti tanpa dan pangayoman bingkang mati kagem panitia panitia Bapak dalam para pengunjung waktu urubi madani jengkat alit tumeken ageng jembarakan pasiten wates desa Karangsala toya wening sumbering pagesangan tansah dados pangeling batin ingkang kedah wening nalika bakal ngadhep kang dados sesembahan Gusti kang murbeng dumadi ujung donga selaras mawas antawisipun terpanglah daya ingkang dipun simbolaken mawa gumredahipun pangombyong pangasta ubur rampe kasil bumi desa ageng wonten palagan ruat bumi desa Karangsala usung atur pasrah kanthi tulus batos maneka werni kasil bumi dumateng ingkang pangarsa desa salajengipun para rawuh para tamu uleman kula aturi lenggah wonten palagan ingkang sampun sumadyo Apa apa Om? Apot? Sengonggoran. Kapan? Ini kapan? Kapan sih ya? Ini ya. ingkang musuh ubur rampe ruwat bumi kula aturi ngaturaken sesembahan kangge srana ruwat bumi nalikani pentas wayang ruwat dipun wiwiti Siti Waras Sumangan wonten panggenan ingkang sampun dipun atur dening